Duit sepeda budek ora duwe. Ngalor ngidul golek silar arek ngilihi. Mana utangane dina iki teko kabeh. Mekarin akeh, utangane warung akeh. Aduh, nyele sapa meneh iki? Setorane akeh tenan. Aduh, jeblok utekku iki aduh. Nyele sapa ya? Nyele Mbak Nik wae apa ya? Oh, lah kae wong nang kono kae. Ayo nyele Mbak Nik wae lah. Dikira sili enggak ya? Sili paling lah aku kepepet banget iki. Ndak di sini ini aku kok utangnya orang bayar, ditagih kan rene aku. Aduh, stres iki rasane. Mbak Nik. Mbak. Apa, Ra? Ya pengen dolan wae. Wis. Sarapan kono. Wis. Aku ngoseng kangkung. Islah wis lah, uripe penak ya Mbak juga jagong. Penak ya jeremu ya kerjananku kok isone kowe ngomongin jagong ya aku ya ngomong lho, Ra. Tapi Nek omah ya ngumbahi ya masak. Kalau saiki montore anyar, tuku motor, bongan bangun wae. Duite akeh iki berarti. Ya alhamdulillah, Ra. Aku kan iso nyisihne, ya tuku apa sing dipingini. Aku silana duit, Mbak. Jojo nyelih duit. Gak enek lho, Ra. Duit ya wis entek nggo tuku motor kuwi mau. Nyilih simpen-simpenanmu lho. Tanggung bayar nganu. Mekar kabeh nagih aku, nang Mbak mesakno aku lho. Urusan mekar kok karo aku. Ya piye ya, Ra. Aku ki ya nek duit, cuman ya nggo kebutuhan sehari-hari. Lek gur nggo mangan tok enek, tapi lek gur nggo setoran ngono iki ya ora enek tok aku lak nyilih kowe. Lah kan kowe ngerti dhewe. Duitku batak nggo tuku motor-motor lho ya enggak murah. Piye nyilih karo sing itu ki boleh tangel emang. Mending nyilih karo sing lanang. Tenan ra enek nyilih ngono. Ya Allah, Ra, iki kepeceklek lho, Ra. Bojoku kira tau kerja. Tapi kok iso bangun tuku motor, kok ora Ya Allah, Ra, bangun kuwi laku duit arisan. Nek gak malah arisan wae mbuh kok Aku disilihono, saiki Ora enek, terus terang wae ya, lek panas sukar aku ya los. Emang ora enek keadaanku ora enek. Kowe iki gak usah ngelok-ngelok nek ora enek iki rasa nesu. Walite kudu disili ngono wae, udah berbangun tuku motor. Nang to lah ya, mas-masmu nyilih kene ra apa-apa kene lah. Mas apa masku mas master kae gede. Lah kowe apa ngerti aku nganggo kok iso emas barang lho. Simpenanmu mas nyilih aku kene. Ya Kok bareng tak balik nih. Kowe kira percaya ya, Ra ya. Kowe wis diomongi aku gak duwe emas, masku ya master kae gede kae. Nanti wonge. Gak neng. Nanti Pak Ter. Ora enek. Ngapu siding. Nanti wonge nang mburi ya tak parani lah. Wong gak diomongi ngengkel wis diomong ora enek panggahar nembung ae. Bene aku dinesoni ranggumun. Pak Ter. Oh, piye Roh? Ih, montore anyar Pak Ter. Alah kok suwi lho kat jaman poso kae ngono lho. Mosok aku lagi weruh, ora tau mbok gawe apa piye montore? Ya tak gawe to. Kayane ya bar ngerami, kayane bar bangun kayane ya. Iya Roh. Duitnya akeh berarti. Amin. Aku silano duit ndang. Ora enek aku Roh. Ya simpen-simpenane lho, ora apa-apa nyilih kok tak balekne, aku amanah aku, tak balekke. Ora mas-mas ya Mbak Nik ndang. Tak dolane kok tak balekne Mas ne. Ora enek lho Roh tenan gak ngapusi aku. Mbak aku dimesakne lho aku diuber-uber iki, saiki mbayar utange. Diuber-uber sapa? Bakul mekar, ya utang ning warung ngendi-ngendi utange. Tepletek. Nah aku silano duit aku nyar utang. Ora enek Roh, ora enek. Lah ora sertifikat omah iki ndang tak silih tak masukke ning bank. Aku amanah tenang ae kok tak ijoli. Ora enek Roh, sertifikat omah yo. Wah didelik ning ndi karo mbokku barang sing ndeliknya itu aku. Mosok. Iya. Oh, anak itu pada. Ya wis lah aku tak balik lekno. Ini ngono ra entuk padahal bareng bangun montore anyar anak wedok ya padha plite delok ana ya. Delok ya awas kowe. Delok ana. Jali kowe salah ae. Wong kok walite merah. Delok ana. Loh, kelakuanmu nang ro, Jan. Kok iso-isone? Jendelone Mbak Nik dicuwep roti lemah koyo ngene. Abene lah ben ngerti dhewe.
Apa toh? Astagfirullahaladzim, Pak. Pak. Ya Allah, Pak, kelakuannya sapa Apa tadi? iki? Heh. Lagi piye to iki yo iso enek koyo ngonoan iki? Ya Allah, Mbak lagi. Mbak nih, Heh, delokno iki. Sopo kowe yo iki nih? iki wong aku kan kayak ngerti malah nuduh aku iki kelakuane Munaro kaya ngene. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa. Gak sengaja aku ndelok ngincer tekan kono kayak mau. Ya Allah, Gek. Oh, aku ngerti, Pak. Gak dijeli duit kayak mau. Emang dhek rene duwe terus. Rene. Terus gak dikei. Ya Allah, ya ora lah. Ya ora dijeli genane nesu ngono lho. Oh, nesu-nesu to. Terus apa maksud iki? Ya aku gak ngerti iki maksudnya piye dek iki. Sampai pecah lho delokno nit. Wah, yo. Emang kayak mau ke enek sing muni kotek ngono. Berarti enek watune iki mau iki. Wis Pak, saiki cukup tahu wae wis rasa mbok parani wis mending meneng wae. Lah saiki cah ning ndi yo? Dek iki mlayu rono kalau mau iki. Wis mending kon nggone dhek wae. Pak Dirono. Mbok sampean gak ning omah iki mau iki. Tutupan kan Lah jero pintumu. mama budak kok apa batinku kok. Wis mending kowe saiki balik yo, teleponen. Mbok kon ngopo ngunamu kak Rono nit. Oke, ndang nit. Balik saya. Yo, kita. Wis ayo, Pak. Tutup lah, Pak. Ayo, Pak. Saya. Wis rasa sembarang. Ben ditelepon nit. Iso-isone kelakuane Munaro ki janjan. Enek wae kelakuane Munaro ki. Halo, Roh. Roh rene sih. Aku gak enek koncone, sepi. Aku duwe jajan ki lho, aku bar ke warung. Rene ya, gendang. Ya wis. Nunit. Ngapa ya karena nunit ya? Bentar lah. Nit, Ngapa nih? Iki lho aku tuku jajan gak ada semangan. masa iya nih? Lah wis tak gendang linggo kene. Satu main mana kowe apik karo aku Nit? Lah mungkin gak gelem to. Ya galem sih. Ya wis, kan diulang bareng-bareng Roh. Ya, Jajake kok kayak enak sesuatu Nit. sesuatu apa sih? Kok tumben kowe kayak aku panganan tenan ora iki? Enak. Kok mbok racun aku. Nek tak racun aku gak mangan, Roh. Pak. Kayak kan wis ditelepon ke Nunit to dek jagonge kono. Endi? Iki kok joget dek kan rotol. Tangsang ning wit wae. Tuh. Enek roti ngono dikeki Nunit panganan langsung gelem. Ini apa iki? Kok baduk ta Pak ambune? Wis ayo wis. Wis ayo to. Tangsang nang ndur. Malas nih lho tapi ini. Lah wis cepetan. Lah kowe malas gak ngerti jendelmu sampe kayak ngono kae. Kok malas karo dek terus. Ya wis balik nek kowe malas. Ya ora Kowe ora. kan sayang karo dek. Aneh to. Lah, ya asline kan. Gak kayak endi iki? Tangsang ning dhuwur kono. Klopo kono lho. Ayo Pak, dekek ning dhuwur Pak. Wes, tinggal aja tinggal. Wes, ayo kabur, kabur. Kabur. Kekel aku. Nit ngenek mangan-panganan ada Nit. Entek. Wis awan Roh arep turu aku, Roh. Dhewe kan malut ngaya aku wedang. Wedang. Tuku es kono lho. Lanjut wit. Ya Allah, Munaro. Aku tak balik lah. Ya wis kono balik, aku ya arep turu kok. Nit. Loh, iki joge kok ilang Nit? Nit, ngopo Roh? Lah jokku ilang Nit, jokku ilang. Ki gara-gara kowe iki jokku ilang. Sampeyan nyalani aku lho. Emang aku ngerti jokmu. Ah, sing ngongkon rene kan kowe mau nih, saiki ilang jokku. Pokoke goleki pokok aku gak mau tahu pokoke. rungokno. Kan aku linggo ning kono karo kowe to, mangan bareng kok iso-iso kowe tekon jok ning aku. Alah, kok karo sapa kowe jokku bodol paling ya. Kok iso yo Roh iso-isone jok bodol lho. Kok iso men ngedol-ngedol jokmu ora doyan ya sing nuku jokmu ki. Lah kok ilang iki ana jokku ning ngendi iki? Ayo aku goleki. Aku gak roh. Tahu aku. Wes kok golek ono kono lho. Lah kan kowe sing ngira. Iki mah ceblok paling kowe ra roh ra knoso Roh, ceblok Roh. Ya enggak tak Kok pernah iso jek kok mau ngene-ngene gara-gara gue kowe nyalahni ilang. aku. Alah, gara-gara kowe aku iki ilang ki. Kowe iki gak usah nyatet duit, wis dene digolek ning dalan kono ceblok ra roh kencang. Aku ora bakal nenek aku ngerti ora. Alah ya wis karepmu. Iki ora motor gun balik. Awas kowe ya. Ditolak kowe ya. Kowe kira berterima kasih dikok jajan barang. Jajan ra enak lho. Lah ora enak bolak ngono kok. Ora enak, jar belum memberikan tanggane. Nyatane doyan tontek to. Gak, doyan aku entek apa. Lah balik lah. Iki piye jokku ilang iki? Lah kok nyalane kene emang aku ngerti. Tubur kene. Kok ora wedi ndang kene tuburan aku. Alah rene ya. Aku ora bakal rene males lho kowe aku. Jokku ning endi jokku ya? Iki motor kok kaya ngene. Oh ya larang iki carane bokongku iki.
ning kene ya. Ngendi meneh joku? Lah kok kene duwelit? Kok ditolak kowe ini ya? Aku piye meneh iki? Ai mau joki lah. Iki piye iki joki nang dhuwur? Joki piye iki jiku iki dipaku iki. Piye jiku joki nang dhuwur? Rugi aku rene geten carane ngene iki carane aku rene mau. Aku bales ngene iki kok. Aku jadi bapakku ora iki kok. Tak nyantol ora janjimu. Balik lah.